Ora nek adah, Guys. Adah tutup kene kene yo kena gas. Masuk, Guys. Sing penting marek, Guys. Betul, Guys. Marah mangan sampe ngumpuk. Loh, malam, Guys. Makan-makan. Makan apa, Guys? Orangnya ada, Guys. Ada tutup kene-kene yo kena gas. Masuk, Guys. Sing penting marek, Guys. Betul, Guys. Marah mangan sampe ngumpuk. Betul, Guys. Entut. Gas, Guys. Kaya mangan aja enak ngumpuk. Guys. Wah. Iya, terbuat enak kan gas itu, Guys. Pedes, Mas. Pedes. Ha. Aduh. Masuk, Guys. Warek ya, Guys. Kita solehan. Wis sorene aja yo wis mulai. Sopo jenenge ember ember jadi. Mas, guys, iki aja yo kirim menu pecah kuwi separo. Ayo, guys. Kotak iki sitok-sitok, guys. Kotak iki sitok-sitok. Tak jemur lu lu. Kertas lo. Urung ngono lo. Bapak iki bablas no. Iki lo guys, ana guys, kru. 186 guys. 186. Oh, papor. Papor 2 guys. Pace, guys. Pace, pace, pace. Jangan lupa, guys, sekrep-sekrepnya, guys. Jangan lupa sekrep-sekrep. Sprek omong gratis loh, guys, sekrep, guys. Orang bayar basa Jawa nih, gratis kuwi.